ngerti. Yo, sik Mas Pati yo. Yo. Keliling kota sambil melihat indah pemandangan yang ada. Saya panggil dan beca, kereta tak tergoda. Beca, beca, coba jalan saja. Mbak Yanti, primadonane Facebook. Iya. Berarti postingannya kira-kira umur segini kebun. Oh enggak. Oh enggak ta. Ini membudaya. Ora dibatasi yo. Oh, budaya nih. Budaya. Nggih. Sugeng dalu Mbak Nike. Sugeng dalu Mbah Baut. Arang ngopo? Arang ngopo? Ya kurang pindah. Bukan muhrim. Ya Mbak diagem nggih. Kula. Ya ampun kene. Ben wangun. Mbak Yanti nganggo kacamatamu, Pak. Anggil kur kaca ora mataku. Jadi dipakai. Kupinge. Bagaimana Mbah Baut? Nek ngene dadi Cik Yanti. Iya. Lek nganggo ngene to. Iki dadi Ci Yanti, jubu-jubu dadi Ci walang kaci kok belut. Sing nganggo ra ngono kuwi. Nek Mbak Niken.
mripate arep digawe rong 2 kali. Sing keloro alon. Aja, Mak. Iki sindene wis do suwe ora kanggo iki dadi oke sing do lali. Ya ora apa-apa karang ya. Ya lagi ya sing jeneng roda iki pancen kudu berputar. Iya. Kadang roda iki nek wong mapan ning nggon roda iki ya kadang ning dhuwur, kadang ning ngiringan, kadang ning ngisor, kadang ya roda, kadang ya midak telek barang. Iya. Iya, Mak. Ya ngaturke panuwun, Nduk. Iya. Wontene awake dhewe sak kanca saka negara Gunung Kidul kono saka dhuwur kono tekan kene ditimbali. Iya, ana ngersane para warga masyarakat ing dusun Mapringan Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Kabupaten Sleman Ngayogyakarta. Oh ya alhamdulillah ya Mak. Iya. Kula ki awake dhewe sak kanca ya aku sak kanca ngaturke kula nuwun, ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun para warga ing dusun Mapringan. Iya. Nggih kados ngaten iki cacane kula sak kanca. Iya. Ya wis sak isane ya Nduk ya. Iya Mak ya. Tur meneh kowe iki ya isih tahap belajar ya. Tahap belajar nek aku, iya. Nek kanca-kanca ki ya wis mong kari ngemong aku, Nduk. Oh ngono iya. Iya Mak ya. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, tanpa upami wonten ngersanipun para warga masyarakat dusun Mapringan awit sampun kepareng maringi kalodhangan tuwin maringi inggih menika dawuh dumateng kula sak kanca supados gegladi wanuh anggulang tepang wonten ngersanipun para warga ing laladan dusun Mapringan. Iya. Iki acarane apa, Mak? Iki dalam rangka merti dusun Mapringan, Nduk. Oh iya. Merti dusun tahun pira iki? 1996. Oh lah iya. Nek aku percaya warga masyarakat Mapringan kene iki padha iso duweni rasa ngrumangsani, duweni rasa tanggung jawab marang apa wae kahanan ana ning dusun Mapringan. Ing antarane akeh kebersihan kuwi sing utama. Oh iya. Kebersihan kuwi sing utama. Mergo nek miturut tata letak geografis ning dusun Mapringan kene iki mapane ning perkotaan, Nduk. Oh iya. Dadi kota utawa kutha kuwi nek ning Ngayogyakarta kene pancen ya kabeh kuwi resik. Iya. Adoh saka sampah-sampah. Oh iya. Mula para warga masyarakat padha ndarbeni anane padha mapan lan menetap ning dusun Mapringan tanggung jawab bab kebersihan uga tanggung jawab babakan karukunan kuwi pancen kudu. Iya, rukun kuwi sing gawe srana iso manunggal dadi siji ya Mak ya. Iya, ning ana bedane lho, Nduk. Piye? Kepiye Mak? Nek wong nek kumpulan kae. Iya. Utawa nek wong gotong royong kae, umpamane warga dusun Mapringan padha gotong royong. Iya. Gotong royong kuwi adalah jalan untuk menuju warga masyarakat ya mujudake kahanan ingkang ayem-ayem tata titi tentrem. Iya. Wargane padha rukun, ora ana sing padha duweni rasa sengit karo tangga teparone. Oh iya. Mula jerone gotong royong kae urung karuan kabeh sing padha menyang gotong royong kuwi kok do rukun kuwi urung karuan rukun kabeh. Iya. Tetep salah siji utawa beberapa wong ki nek sing ora cocok wae iki kok ngene. Gotong royong kok kon ngresiki selokan wae lah ya kok. Kuwi contone wong sing urung rukun nalikane gotong royong. Iya. Mulane jroning dusun kuwi ana sing jenenge mesti rapat setiap bulan kuwi mesti ana. Iya. Antarane apa wae? Antarane ya kaya ta rapat Karang Taruna, iya, rapat perangkat desa kuwi dilumpuk dadi siji. Iya. Terus mengko bakal uga ana peninjauan saka pihak Kelurahan Catur Tunggal kuwi biasane sok kerep, Nduk. Oh iya ya Mak ya. Mergo kuwi pancen perlu. Iya. Tak rasa warga Mapringan kene ya wis ora kurang-kurang nggone duweni rasa andarbeni sartane angurung kepi. Iya. Andarbeni tegese duwe tanggung jawab. Ya. Angurung kepi tegese angurung kepi kuwi tegese iso njaga. Ya. Iso momot, iso momong. Oh iya ngono ya Mak ya. Iya. Matur nuwun.
Muga-muga para warga masyarakat dusun Papringan nggone padha nganakake adicara merti dusun ya adat istiadat upacara ana ing taun 2020 iki dongaku sak kanca ya nduk ya. Piye? Wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak lan sak teruse. Muga-muga warga masyarakat ing Papringan manggya ayem tata titi tentrem. Amin. Diatoke saka rubeda dicaketke marang kayuwanan lan karaharjan. Amin. Para warga masyarakat ora ana ingkang padha kena penyakit. Amin. Muga-muga tabung gas LPG 3 kilo gampang diolehke. Amin. Iya. Iki do amine kok do bareng. Lha ya do kangelan golek gas kok ya, Nduk. Oh ya, Kono kene iki padha wae. iya. Nek sejatine apa peraturan saka pemerintahane wis dicabut soal pembatasan subsidi kuwi. Iya. Ning ya akal lukile menungso-menungso sing padha ora tanggung jawab kuwi dadi angel golek tabung gas 3 kilo kuwi. Oh ya. Ora ana kowe iki tumpakanmu Pajero apa ya sing nggunakake tabung gas 3 kilo. Kowe iki aku ki ya gur wong kere rumangsamu apa? Oh ngono. Dadi aku ya sing nggunakake tabung gas melon kae. Ya ora apa-apa. Dongane muga-muga ya diadoke saka rubeda lan ya engko donga selanjute, donga kasepuhane engko kajenge Mbah Baut sing ngaturke. Oh ya. Iki rak wis akeh rangkaian acarane to Mak, ora mung bengi iki. Iya, wis ket wingi-wingi. Iya. Wis 3 dina di anake acarane, Nduk. Dina pertama tanggal pira? Minggu wingi dina Minggu tanggal 16 Februari 2020. Acarane kirab budaya saka komplek Kolombo. iya. Terus ana ing tanggal 20 dina Kamis wingi ki padha nganake adat kenduri dan doa bersama. Mapane ning makam Jalan Ampel. Oh iya. Terus puncak acarane bengi iki ya pagelaran wayang kulit. Ana ing tanggal 22 Februari. Dalange Mbuh ora kenal. iya. Ngono karo awake dhewe kok ya ora kenal. Lah ya kowe kuwi. Ya ngene iki ya semen kok. Iya. Ngaturke panuwun wonten kersanipun para lenggah. Iya. Panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Depok. Sapa Mak? Panjenenganipun Bapak Haji Wawan Widiantoro SIP MP. Dadi rakyate duwe gawe apa wae kuwi kudu rawuh, kudu nyekseni. Iya. Nek wis rawuh, wis nyekseni, engko nek arep kondur ninggali. Nah ngono kuwi. Oh iya. Iya ya Mak ya. Iya. Rakyat ki kudu diutamakan, Nduk. Iya. Nah, luwe-luwe penjane Pak DPR iki minangka dadi perwakilaning rakyat. Oh iya. Dadi sing bengi iki rawuh iki wakile rakyat dusun Papringan. Oh iya. Dadi engko ya supayane berkahi para warga masyarakat ing Papringan kene. Wah iya iya. Yang ngaturke panuwun ngersane Pak Lurah Catur Tunggal, penjane Pak Ferry Ferdian, Iya. SIP MIDS MPA. Wah, matur sembah nuwun sangat. Iki kawulane wargane iso nglumpuk kaya ngene iki nek ora saka le ngarahke Pak Lurah. Le tenanan le nertibke rak ya ora bakal kelakon. Oh lah iya. Ya ngaturke panuwun ngersane Pak Carik Kalurahan Catur Tunggal. Sapa? Panjenenganipun Bapak Haji Aminuddin Aziz SSI. Iya. Uga menyapun Bapak Kamito Kalurahan Catur Tunggal, menyapun Bapak Kirwanto SAP. Iya. Lan sing terutama ya sing nimbali awake dhewe pinjane Pak Dukuh Papringan, bane Bapak Nur Hamid SAG. Matur nuwun ya Mak ya. Mau transite wis ning daleme Pak RW. Iya. Iya ya Mak ya. Jaman semono Pak Dukuh ya wis rawuh ning gone awake dhewe. Dikancani sapa nalika semanten? Ya nalika semono iki dikancani Pak Kukuh Triyanto. Iya. Iki Pak Ketua Panitia. Terus Pak Kamim. Iya. Terus diderekke Ibu Sri Lestari. Bu Sri Lestari iki daleme asline Ngawen, Nduk. Daleme ngendi? Ngarep kecamatan Ngawen kae. Oh, lah ya dadi guru tangga karo kowe. Tangga wong Ngawen karo Nglipar iki ming cerak banget kok. Oh, iya iya, matur nuwun. Nalika semono ya diderekke penjane Ibu Asiah karo penjane Bu Parjiyanti. Iya. Ya, ngaturke tetembangan. Sartane iki mengko Mbah Baut disuwuni supayane ngujubke donga, Nduk. Oh iya. Donga sing kepiye? Donga kaya nek kenduri kae, Mbah Baut. Iya.
Wis samapta ing gati sawit goeng diri. Oh iya disepati Mak. Ya, kanca-kanca. Kaya ngapa sepate khusus nggo Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem. Ya, Cak, kaya ngapa? Kurang banter. Ayo, Mbak. Aku iki Tukang tambal ban. Goyange ngene. rezekine nyong urut dalan. Aku duwe sing halal. Abang iki Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan nasib terus duit kantongan langit apes berpengkosong keroncongan majedor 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 dan pecah. Wah iki rezeki mesti teko. Meneh yo. majedor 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 Ban berjamani terus piye Mang? isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Howe tambah mlumpuk. Howe tambah mlumpuk. Howe tambah mlumpuk. Howe tambah mlumpuk. Tambahi tempone Mas. Ayo. Hei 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 Wah, entek. Iki lakon apa? Apa ya, Mbak? munggah kok langsung tambal ban ki lho. Tetep iki milenial iki. Umume iki ora serampat ya serpet masa tambal ban. Ayo Ya iki. kan mengikuti kekinian. Luar biasa. Saiki sing agek viral ki lagune iki tambal ban kuwi. Iya. Tambal ban. Lorenza. Iya, Iki Ngene. tukang tambal ban. Tung dang dang. Rezeki. Kok maklun. malah kaya jadilan. Jeng aturaken ngaturaken kula dalu. nuwun. Kula Nggih. nuwun mbok cangik mbok limbo. Sugeng dalu Mbah Baut, Mbak Nggih. Niken. Pripun? Sami sehat to Mbak Niken? Mboten mesti. Alhamdulillah. Aku ki bola-bali matur, nek ditangleti. Pripun sami sehat ki? Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah pinaringan sehat ngono. Lah aku kan jujur, winginane kan aku pilek. Lah aku ya matur mboten mesti ngono kok ya. Mosok sehat terus dikira monster. Monster kok monster. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kula sakniki sehat pangestunipun, walafiat. Nggih, Kyai alhamdulillah. kathah kula kalian bojo kula Nggih. diparingi sehat bagas waras. Jenengan matur bojo kula bapake, hah? Nah iya. Ora percaya kok ya. Apa ora entuk musibah niken iki kaya Mula kenalan sih. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak utang. Tak Iki sayang. Lah wis kenal ge utang kok ya biasa niki. Mbah. Utang 350 ke urung tok sahur ya, Mbah. Alah, sing penting ora manak. Wong senane ngelekno utang beda Jenengane. dengan tidak saya sahur kan jenengan keremutan kula terus. Nggih ya. Loh, bukan berarti saya tidak mampu. Oh, ngono. Tapi belum ada ya. padha bae. Aku ya meng pinter-pinter eling ngeles kok. Wah, lah kepiye les ki ben pinter kok ya. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Dalem ngaturaken kula nuwun Nggih, langkung Mbak rumiyin. Sowan wonten ing kutha.
Nggih. Kutha kowe ora apal aku. Catur Papringan. tunggal papringan. Aku nurut Sherlock kok. Kowe mau tekan kono, maaf Mbah Baut. Sing tuku Sherlock. Kepiye? Saya sendiri juga bingung. Iki kepiye to iki aku? Dadi arep mlebu malah hubung-hubungan kepiye tukang Sherlock. Ngoten iki bojo kula dicekeli Nggih. HP buka Sherlock. Apa-apa kok sing dibuka Sherlock. Ning jane ngene kok, Bi. Lah, Nek ngapa? wong numpak mobil iki sing menentukan bukan Sherlock. Terus Lho sing menentukan ya mobil kuwi. lha kok iso? Lah nek mobil tekan kene aku ya tekan kene. Lah tapi kan nurut Google Map. Lho nek mobil ora tekan kene, lho awake numpak mobil. Ki sing menentukan udu mobil, udu sopir. Mobile kuwi. Kepiye to? Lah iya. Maksudmu? Udu. Liti Sherlock kok kan mobil macet ora tekan. Dadi sing nentokke ki mobil. Lah gitu bener lho, bener. Terima kasih ya. Ya, terima kasih ya. Kenang-kenangannya nanti ya. Kula nuwun Kula derek. nuwun. Ngalap berkah Ngalap wonten berkah, mriki nggih. pitepangan kula niken sarintem dalam kurung Andin. Nggih. Kalian bojo kula Baut dalam kurung Al Alapa Cok. Al-Fatihah. Wah. Lho di Al-Fatihah kan ben lurus. Nggih. Ben menep. Maksudnya lurus tumindake ora lurus. Ngajak gesek bocah. Wis kene. Ngono kuwi to. Wis pegangan aku jangan melirik yang Wis mau kene lain. ngomah kene kan ke ayu dhewe ki. Perang tekan kene wow. Ngopo? Ngopo? 50-50. 50-50 tegese. Tangeh lamun padha. Ingkang baken derek Mangayu Bagyo Nggih. menika Nggih. merti dusun Papringan Papringan tahun 2025. Nggih Mbak Nika. Nuwun sedaya mawon pun tenggani mbok bilih wonten Pak Dewan, Pak Penewu. Pak Penewu, Pak Pejelurang, Pak Pejelurang. nggih. Terus Wonten menika mbok bilih Kapolsek nggih Kapolsek. dari Polsek. Pak polisi luar biasa. Pengorbanan Pak polisi untuk warga itu luar biasa. Yo kan Pripun? harus. Satu-satunya aparat yang mau berkorban lebih dari yang lain itu polisi. Kok Kok iso, iso? Mas? Lo polisi rilo kok turun yang tengah jalan. Aku mau liwat kono hati-hati polisi tidur. Aku metu pinggir ya lho iki. Kono nganti polisine tangi bahaya iki aku. Pakmu. Aku sing tak wedeni nek nganti polisi wing nglindur pindang nggon. Apa? Polisi tidur ki ora teges amit sewu Pak polisi terus tidur di Sare, jalan mboten ora. salah. Polisi tidur ki tegese nek lewat kono hati-hati dalane dikei jegulungan ngono. Lah aku yo metu pinggir aku waduh kono nganti Pak polisi tangi bahaya iki aku. Penak-penak sare aku terus aku metu pinggir. Senengane. Lah nek Pak polisi sing tidur yo tenengno tak susuli kemul. Ben ora kedinginan. Nggih, Pak polisi Nggih. matur nuwun. Lajeng wonten saking Dan Ramil. Dan Ramil. Koramil mriki. Koramil. Kathah sangat. Kapolsek kuwi kok. Pak Kapolsek Depok Barat. Depok Barat. Nah, Depok Barat. Matur nuwun boten gaji Iya. sedaya kemawon. Nggih, Terutama semua Pak Dewan. panitia Nggih. juga yang menyelenggarakan acara sehingga berjalan dengan lancar. Betul. Tak kurang suatu Iya, apapun. Alhamdulillah kula saged sowan mriki. Nggih. Mergo donga pangestu Kyai kathah sedaya. Alhamdulillah Pak, sesuk wayah. Sesuk Senin kula karo bojo kula ngangsur iso. Janjane ya ora mergo donga pangestu. Lah kepiye? Mergo hitungane cocok. Coba nek hitungane ora cocok tangeh lamun. Lho, Kaya- Piyayi kene iki luar biasa lho. Jane arep nimbali bintang tamu sing luweh jos. Mampu. Jogja kok. Lho. Ning ngopo kok sing dipilih Mbah Baut? Mergane ngene. Iki mau aku takok Pak Kukuh ketua panitia. Ketua panitia. Kok sing dipilih Mbah Baut mergane nopo? Lho, nek Mbah Baut ki tak pek asepe, Mbak. Iki. Asepe ki aku kosek. Nek asep ki basa Indonesiane kan asap padha karo asap. Iya. Asap. Asap ya. Kukus, Kukus, iya. asap Kukus. utawa kukus. Lah kepiye carane Mbah Baut ki ben metu kukuse iki digapakke, Co? Wah diobong. Ayo gak obongan Mas. Ayo Ora, saiki Nek. ikhlas aku ikhlas. Nek lemu muni diobong aja mantep kowe. Kowe ngeser bojoku ya. Angel ragat-ragatane lho tek wangi nganti krisung-krisen kaya ngene iki. Iki aku ki ngalah karo bojoku. Ora Jane kaya. Ngestokaken dawuh. Oh, nggih.
Dongane kanggo warga masyarakat. Dongane idem ingkang baken merti dusun papringan menika mugi sedaya pinaringan rahayu. Amin. Pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayo, sembodo kang jinongko, basuki kang kaesti. Tepuk tangan. Pun amini sedaya. Kula nggih enten winging pun donga. Donga napa, Mbah? Mulai transit kok nggih donga. Donga napa? Allahumma barik lana fil maruzatan. Nyarep maem, Pak. Lah iya tekan kono langsung dijugo aku langsung donga kok. Bener-bener. Iya. Wah, luar biasa Mas. Mbake saking senenge ro aku. Pripun? Mesa-mesa marang idoni. Nek seneng ki paling ora ijak salaman supika-cipiki ngono. Kita kira ora nyuwuk aku kaya gitu. Nggih, menika ngestokaken dawuh Nggih. wonten pamundutan lagon menapa. Nah, iki wah. Iki anu, Mbak. Nggih. Jenengan wingi rak ya ketemu kula ning yo kula ming weruh jenengan. Oh, teng pundi? Pas anu lho layat njane Mas Klower wingi nika lho. Oh, klomoris. Ah, dadi iki ya nyuwun dongane para warga akeh. Iya. Nggih. Penjane almarhum Mas Jumbadi utawa Mas Klower iki wis kapundhut sowan ngersane Gusti. Ya. Disuwuni dongane warga masyarakat ya Mak ya. Muga-muga panjenengane antuk papan kang minulya ana ing alam kelanggengan. Iya Mak ya. Ya. Nggih. Ingkang asring nderekke live streaming Mas Nggih. Yusuf. Nggih. Iki sprene isih nganggo alate panjenengane almarhum Mas Klower kuwi. Iya. Oh, rumangsamu. Piye? Nggih. Maksudnya iki perwakilane enten sik rawuh ngeten. Lho lah iya. Donga mugi-mugi husnul khotimah. Iya. Amin. Jenengan Mbah sing mimpin dongane Mbah kirim Fatihah kanggo. Oke, Mbak khususon kagem Mas Jumadi. Iya. Sareng-sareng monggo maos Al-Fatihah. Kula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Wah. Ini jenengan ya apik mimpin. Wah, lah ruwah niki job kula niku full kok. Wah. Lho kok yo ora mainan, lha aku ruwah jobku full nganti apal lagune aku. Lagu ruwah iku la ilaha illallah. La ilaha. Kok lagu Genduren. tahlil kuwi. Pripun Mbah Baut nggih. Mangke selo nggih, mangke genduri. Lah pirang-pirang nggon niku. Nganti bojo kula mboten tau masak. Dak menika rasa masak kok mesti genduren. Jebule ora ning wong gendurekke. Jan sewengi ngelih aku iki. Nggih, matur nuwun iki mau. Nggih, menapa menika pamundutanipun? Tak suwun wektale kirim donga kanggo almarhum Mas Klower, muga-muga panjenengane neng kono ya lepas parane jembar kubure diakuwa dening pangerane. Amin. Amin. Oh nek panjenengane iki piyai sing jujur ora tau neka-neka, Mak. Ya iya. Wingi ya mengira Mbak Niken tok aku. Wah kok Mbak Niken mlaku ngetan ngono arep kondur, Mas. Kok ora ngeruhi aku. Lah kula malah mboten do. Ngaten nika bojo kula niku anteng piyayine. Dadi ora sok aruh-aruh. Takut bermasalah. Ora lek takut bermasalah. Lah terus Wedi nek gek dijaluk lho. ya Kan isih ndek utang aku. Mbah Baut kok. dalem Mbah Baut sing ndek utang. Ning jane wingi tak tagih liwat Mbak Niken ya ora apa-apa ngono lho. Yo dhewe-dhewe. ruwah kaya Napa tegel-tegel. pamundutanipun menapa? Pamundutane akeh iki, Mbak. Oh nggih, setunggal, Kalih, tiga. kawan. Yo. iki tak weta iki. Kula nyuwun pepeling. Ya, nderek promosi kados adatipun punika saking Ude Kambing Maramulya melayani akikah masak gule tongseng saha nyediani hewan kurban. Ya. Wah, mak. Nomor HP 085 747 010 987. Wonten ing alamatipun wonten ing Daraman Sri Martani Piyungan Bantul. Transfer 100.000 saking Pak Mul transfer ke rekening Ki Yusuf Ansor matur sembah nuwun. Alhamdulillah, rekeningku kapan ketransfer iki? Sabar Mbak, sabar. Pak Mul juragane menapa menika? Sate Juragane napa? kambing. Nggih. Iya. Untung Mawi ngersakaken biasane nek ngersake tengkleng. Nah, niki saged. Tengkleng balungan napa diri-cari. tegel ban. Lho nek ngersake balungan, jangan salah. Rumah sebagus apapun nek ora ning balungane ambruk le.
iya. Ora lara. Gur semaput aku ya. Kuwi rak bong supit rumah kamu. Nggih, napa malih? Iya, iki sugeng dalu Mas Dalang nggih. Nyuwun tembangipun Anomanobong. Wah. Pas niku. Nggih. Diganti Mbah Baut diobong. Lah nggih, Mbah Baut obong. Mong kari nyumet niku. Saking pemuda RW 04. Ya. Salam satu komando. Oh nggih, salam tempel matur nuwun. Iya. Salam tempel. Kapal tempel ki Sleman. Sleman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Tawang Sari Sukoharjo, Solo nderek monitor nyuwun gending tembang kangen salam budaya. Loh, tembang kangen salam budaya. Oh, nyuwun gending tembang kangen matur nuwun. Salam budaya. Aku. Ya, saka sapa, Mak? Saka Masta Bakmi Jawa. Oh ya. Akeh banget iki nduk nawala. Nyuwun lagu Singkong dan Keju. Oh ya kuwi ya lagu lawas kuwi. Ya. Kagem Bapak Ibu ing jeruk legi mugi sami sehat. Ya. Sepuranipun mbok menawi mboten saged wangsul ngrencangi panen matur nuwun. Wedhuse jenengan wis payu urung Mbah Baut? Pripun? Mendane Mbah Baut Alhamdulillah nggih. keneng PMK. Mboten Alhamdulillah. Wingi niku pas Februari iki bojoku ra tak tukokno apa? Kae nek Valentine ku apa? Coklat. Coklat. Nanti wedhusku tak kai coklat yo hari Valentine aku ngono. Saking tresnane karo wedhus. Ah bojoku ngenteni rezekiku kayak kuwi rezekine aku kok. Heeh. Lho, Kok entek-enteki piye to? ya nyatane oleh pira-pira ya bablas nganti ginu-ginu kaya ngene yo. Nek ngono ra biyo karo wedhus. Ya Jero nek padake. Guyon Mbah Baut, guyon. Padake aku kek padake wedhus ngono. Lah jare wedhus ngrejekeni. Lah aku yo rezekine nyatane jak golek sandang pangan yo gelem. Tur yo angel golek bojo ngene iki. Lah nggih. Nganti koyo dadak merak iki. Yo ora mung men impik-impik kok nek digo bongo. Ngono apik ta. Iya. Ki saking Pak Diratno nyuwun lagu kanggo kowe. Oh ya. Kagem Simbok Ngadiem lan sederek-sederek ingkang sami nonton bareng. Oh ya. Sugeng mirsani mugi sami bagas waras. Amin, matur nuwun. Heeh. Ya. Ki diaturke pepeling sithik Oh, sing nggih. slendro sithik. Oh ya, heeh. Nggih, monggo. Betul iki ana sing njaluk lagu sigar barang iki. Saking Anu kok pun dioperasi pun dijahit niku kok. pun mboten sigar. Lagu Nggih, wau Pak sigar. Li, iki lagu, ora teges sigar kayak bentet iki. Iki lagu. Tak kira. Mbah. Nek sigar arep wis dioperasi ya tetep sigar. Ayo diaturi. Ngaturake tetembangan, Nduk. Iya. Tegese sigar ki sigarane ngati. Sigarane Arep ngati. dioperasi tetep ora iso pisah. Mergo kowe sigarane ngati. Lah iya sing tak maksud ki ngono lho. Konotasimu terus negatif. Iya. Ning kaya niki ati karo ngendikane kok ora padha. Cobi Cek sepinten putih rumit pitingane. Pepeling rumiyin. Pepeling Oh, nggih iya. Pak Bu. Ngono jadi. Bismillah Iya. menawiti. Ya. Rukun. Ayo Pak. Bismillah. Ya Mbah. Untuk sepene. Siap. Rukun. Rukun Islam Limo puniki. kang lima puniki. Ndadak ngene. Men ngeko. Apa? Indakno mereka para sasama. Ajan ora nyono ora ngira ya Mbak Niken. Suarane apik. Nggih. Alah suarane apa-apa nyaku jago dukuh ya kalah swara kok ya. Nyantane suaraku apik aku yo blas ra entuk swara lho palekku sesine kuwi. Saiki ki wong ki sok gigiti awake dhewe, cara carane ngilo awake dhewe. Lah, nggih. Wong jenengan serawung yo ora tau kok nyalon dadi dukun. Kayak sing salahke tim sukses kulekku kae. Lah kepiye Lah kok? takon pasang gambar kok masa gambar 3 kali 4 ditemplek-templekke. Ora ketok. Ora ketok. Cilik kae. Foto sing ditempleke iki foto sing gedhe ngono. Malah njupuk foto sing nggon KTP cilik kae ditemplek-templek turut wit. Lah ya angel goleki. Oh, tim sukses kepiye kok ngono.
Dadi kalah aku dadi dukuh. Le nempelke fotone iki eneng nggon dhuwur tulisan nggon cagak listrik kan nek tulisan sedot WC. Lah le nempelke ning dhuwure kuwi. Oh mboten napa-napa wong bis ngeten iki. Aja padha ditinggalake Wah, jan ya piyaine nuwun sewu teke nuwun sewu karo Mbak Niken karo garwane dhuwur garwane. nggih. Kok suwantene baya. Tegese bojo kula cilik ngoten to? Nggih cilik ning suarane gedhe ngono. Oh, Bisa. Pak. Diloke cilik. ora apa-apa. Wingi tak gawe gedhe Klambi to, Mbak. Lah nggih, Oh, klambi kudune nek gedhe ya logo. tak gawe gedhe iki tak nggo rawangun wis cilik ora apa-apa. Udah utuh. Iya nek kegedean gek diongoti. Ya. Nek kegedean diongoti. Ya. Rukun Rukun Islam puniku sahadate kangongko siji kang angka loro salat kene kangka telu sone jos padha runggonku kok padha ya betung Mas Hon wingi bojoku ki tuku son cilik kae son bluetooth 350 snack mike wingi wis disewa ronggon dinggo adol tahu bulat karo apa Oh, ayo bener. Awang sonmu. ana sing ngomake ki sone kono mapae pokoke beda lho biyen iki sone mike api lu keling-keling kae 350 untuk mic son bluetooth Suarane angger dinggo nyuwara suarane ter ser tur ya ora apa-apa ki arep gedhe saka cilik sik lho sapa ngerti aku itik-itik tuku hubungane Maksudnya apa? ngene lho nok sapa ngerti aku saiki gur tuku sound bluetooth Nggih. nggo 350 ning aku iso tuku lemah lho ha timbang tanggomu ado lemah tuku sound gek barang disetel pisan sone jeblok lemah ilang sone kobong lho ora mendeng aku lho nyatane jenengan sone cilik ya iso tuku lemah wingi itu lemah kae bayaran sing main kae tak tukono lemah kabeh Be. nggo godhog kates ngene Ramadan 5 ngibadah haji Rukun Islam sampurna monggo sareng-sareng pun awiti kagerbo kemawon Bapak Ibu ingkang kawula hormati ingkang lenggah wonten sak ngajengipun panggung ugi Bapak Ibu ingkang mirsani lagon pepeling monggo Mas. Yo, Nggih. ca, mangga. Yo. La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran sholat hati cagake
sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wantine tansah dielingke wis wantine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sampeyan natepi wajib dawuhe pangeran salat dadi kakae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingadoke tindak mungkar prayogane salat sunane ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Sampun Ngendikani dawuh matur sembah nuwun kepun aturaken. Nggih, pepeling menika ugi wau diremeni kalian terapi bayi buning wonten ing Janti Oh, sing nggih. mau Oh, awake nggih. dhewe mampir. Iya. Buning kalian Pak Gito, matur nuwun, Nggih. sehat selalu. Monggo menapa melih menika? Ki alhamdulillah entuk paringan rokok rong bungkus iku. Alhamdulillah. Kangge 3 sasi. Wah, lho, Bungkus kok. nek rong bungkus ki nek aku semengi kok, Mbah. Semengi to. Delok kanan Sapripun? sasine. Lah iki lho aku tak rewangi ngelincing kok. Masuk kok kreatif, kreatif. Kreatif kok. kreatif kok. Kreatif ning jalur kahanan. Jalur kahanan. Apa meneh, Niko? Alah. Kula ki ndelok storine Mbak Niken iki wah Pripun? tuanggapan ndak endina. Nggih, Lah niku mboten ditimbali, Mas. Pripun? Dadi anggere enten tiyang iku dekne teko. Lho. Kula niku anggere nek Iki krungu ora kudu ditimbali. Soale nek wong ewu wong rasul kuwi ra mungkin ora ning anggaran tak terduga. Nggih. Anggere teko mesti entuk sithik-sithik aku ngono. dadine jemput bola. Nah, Jemput bola. mestine saiki. Napa melih? Ki nawala saking panjenengane Pak Yusuf Triyatno. oh ya Ki dian tau nimbali aku ning ora karo jenengan kaya. Oh. Ning Janti kae lho, Mbah. Nggih, Mbah. Dalam Kok mbrono iki jare ora karo aku tak karo iki wae. wis karo garwane kok ya iso. Nggih, napa lagunipun, Pak? Nyuwun gending Dendang Semarang. oh ya goyang Semarang to Mbok menawa ya kagem kanca-kanca sedaya ing kantor Universitas Atmajaya Yogyakarta. oh ya matur nuwun Matur nuwun. Ki ana nawala mlebu meneh iki saking Pak Wawan Widiantoro. oh Pak Penewu Dalu punika ningali langsung Ki Yusuf Ansor wonten ing papringan.
Nggih. Saking kula kagem Pak Dukuh, Iya. Pak RW, Pak RT lan sedaya warga Papringan sukses kagem merti dusun 2025 menika. Transfer 300.000 ke rekening Ansor Laras matur nuwun. Wis. Kyai Sembodo. Wah, pokoknya kula melu Ora seneng. tak rekeningku ki ora tak tulis kene-kene genah ora sing masuk. Wong duwemu ya go rekening listrik kok. Iya, Dik. Nek pundir miyen menika. Yo, ki yo karo mlaku dikanthi waranggana supaya Nggih. maju ning pabaratan. Oh iya. Perang. Ya, ya. Ana sapa, Mak? Ana iki urut saka sing kono sik ya, Mbah. Oh nggih. Oh nggih. Ana Mbak Yoga ya, Mak. Ana Mbak Yoga. Iya. Oh tak kira Dik Nila Karisma. Sapa? Nila Karisma. Kualat lho karo Sembrono karo Piasumur. Mbak Yoga. Ya, Sepote apa? sampak songo etan we. Ya. Ayo nak. Ayo Kak. Was. Iki. Was. Alah. Gini kok Aku urung siap-siap ora. ya kok ngono kuwi nek urung tandang ngono kuwi nganti mbrebek ki sanane ya kurma kleci. Nganti gegeri ngene kok ora sepiro. Aja ngono kuwi. Iki ujung tombak lho. Wayangan nek ora ana wiyagane arep kepiye? Senengan sing arek ngiringin jenengan nek nyanyi sapa? Senengane kok kaya ngono kuwi. Nyanyi dhewe apa, Mbah? Menghargai. Muni yo, yo. Wingi aku muni dadi masalah ora rak muni aku. Dadi ujung tombak. Iki, kowe ora nek sing ngiringi. Nek ora ning sing ngiringi, dalange arep ngopo? Parah meneh iki nek ora nek sing nanggap lho arep ngopo. Yo gua meler-meler dalang siap, dagelan siap sing nanggap ora ning lho prake kur tebang. Lulak celulu ngene iki ya. Wingi bojoku prai ngerek pari. Yo ora kok. Sedina entuk pira, Pak? Swidak. Swidak hektar apa? 20.000. Wah. Gek udutku entek 45. Ha tombok jenenge. Aku sing dienggo wong omah apa? Mbak Yoga, sugeng dalu pripun Bojoku kabar? wis tak tukoke promak. Anggere mlilit gek ngemplok promak wae. Ngene Halo, iki Mbak. suwe ra ketemu wis pokoke madinonga paringi sehat. Nggih. Gentenan. Arak ngopo? Senengan. Mbak, sakake lho. Lah mboten nek kudune dienggo contoh apalagi ini hiburan. Iki nek sing jeneng bojomu ki aku. Nek Iya, iya. karo liyane ora entuk Lah cipikan. kok kan nyenang ngene. Dienggo contoh sing apik bobojoan ki ya gur umume karo aku bojone dhewe. Iya. Aku kuwalik. Iki jenenge iki keluarga romantis. Romantis, Mbah. Ngono kuwi. Terangane abot kualek kudune sing bopong ki jenengan kok. Ning kuwalike enak banget. Iki lho pupure nang kene lho. Keneng pupur. Ora apa-apa. Saksi bisu. Ora masalah. Pamit Pak Lurah. Malah kaya wong tipes, Mbah. Pucet to. Ora kowe wong tipe. Kowe ku ayu anteng lah Dik sengak suaramu. Iki lho. Maksudnya iki pucet lho, Pak. Lah. Pucet. Amit nek keneng bedak kan pucet. Lah ngene iki kan tambah pucet. Medeni Pucet banget. Ibu ki kudune ya Allah ngono kemana? Alhamdulillah. Aku Aja, aja. bumbu Ngono. butuh paru ki. Nah aku terani ayak ketoke bunga banget. Blas ora nek sing istighfari aku blas. Mbak Yoga wonten Nggih, Mbak. pamundutan lagun menapa Pak Dalang? Oke banget pamundutane lakune iki. Apa, Mbak? Yo nek kokean rasa mangkat no, rekoso no. Ora ya Lah, ngapa, Mbak? Oh, lah lukas banget kok yo. Isih enek. Amit isih enek iki. Mbok meneh ngene iki, Pak. Anggo napa? Tembang kangen. Oh, mau. tembang Oh, kangen. Ya. Iya, tembang kangen. Kangen. Mbak Tembang Yoga. kangen diaturke. Aja guyu no. Aja guyu. Tok Lucu, kowe. Mbak. Wamu ki kok ngono kuwi. Wong lanang seorang ngajeni. Wakamu ki nggonmu ngono maksude. Anu Siwa. Wakmu. Pak, oh, siwa. Oh, siwa lah Siwa taro ki nggon bahasa amu. Siwa.
Siwa ki Mbok De. Bude. Bude. Oh, Bude. Bude. Budemu ngono kuwi. Bude iki sing dijangan ireng ta. Kayak gude. Oh iya, salah nah. Mas Baut. Yo, tembang kangen Mas. Yo, kayak apa? Pasukannya joget. Pak Sendok dan kawan-kawan. Yuk. Sampun, matur suwun. Matur nuwun, Mbak Yoga. Kangira aku. Yoga ki manteng banget. Lah Apa ngopo? nih? Barang goyang is. Iya kudu lewat. Oh, sindene Mas Da Yusuf ki multi talent kabeh. Piye, Mbah? Suarane yo jos, Jos. goyangane yo. Sampean ngerti ublek-uwere kuwi wis gumun. Wah, nek sing iki sampean mesti wah. Ayo, He. Mbah Baut pengen mbok ublek-uwer, Mbak. Ayo. Iya. Wah. Kaya sing ketemu aku ning prapatanmu to Bu. Aja Udembrono. Sing ketemu kayu Yatina. Oh ngatinah tak kira iki. Lho ngene. Ayo nak, kene nak maju. Ayo, Mbak. Ya, sepate apa, Mak? Yo, jeruk kerot. Aduh, manis rasanya. Cuci jantung pun naon teras ke Bandung. Ketan dengan prangut. Yo, ihi. Ora to. Ngopo wani ra cedhaki kene? Kono wae. Cedhaki. Cedhaki jare marap diublek-uwer ya. Piye kabare? Loh. Namanya Baik, Mbak alhamdulillah. Pia, Mbak Mbak Pia. Ayo. Ngopo meneh? Gentenan yo. Senengane njaluk kon ngene iki meneh. Ora. Halo. Kenalan loh. Piye tuh? Iki penyanyi apa penyakit to jadi? Lah ngematke ping gila nih. Ra etuk ye. Ra etuk. Entuk mah. Wah, Mah. Jenenge kati mah apa sapa iki? Piye to? Mbak Via. Oh, Gene wah. urung kenalan. Mbak Pia semene gedene. Isi 10 medale nganti blek-wer. Mbak Pia. Mbak Pia. Mbak Rumah kae Mbak Pia. Mbak Pia asli dari mana? Mbak? Patuk. Oh. Lah ono tembung Mbak Pia patuk ngono. Ya iki mah wong. Berarti Pia iki semene iki bathuk kabeh. Patuk ora Patuk Gunung Gunung Kidul. Kidul. Iya. Nggih. Lah ya tangga to jane. Tonggo Lah gene. kumpulkan ya antarane 6 kilo lah. Petene garing nek teles 7 kilo. Kaya apa wae? Dalan nganggo garing teles barang. Kacang. Sehat Mbah Baut nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barang ketemu kowe langsung. Langsung piye? Merinding aku. Kok iso merinding? Berarti kan sehat aku duwe rasa merinding. Oh, Loh, iya, Nek wis iya. lagi rasa apa-apa kowe lagi. Lagi ora sehat. Dompet ya? dengkulmu mlejat. Sehat no. Jenengan ora ngerti to. Alhamdulillah. Ciri khase Mbak Pia ki apa? Radong to? Ciri khase nek melu Mas Da Yusuf. Heeh. Ciri khase Jelas ya, jelas ya. tetep ora keri. Pasti paham. Oh. Loh. Ciri khas nyuwun pangapunten menika kipas angin nganggo gajah. Enteng telalene Mbak niki. Iki iki kasih gur iki. Iya.
Waduh, lembek mau nek ora nang ngene jika kas RT utawa kas dusun. Lah Ciri khas ki tegese ki tetenger. Oh, tak kira kasih kur kuwi. nek aku ono iki mesti ono. Malah mbok ganti aku wae. Makane lan lek Padha le ning telalene padha. masa. Kosek. Terus konsepnya kepiye nek dhuwur kipasake nggih ngisore Mbah Baut. Lah sing kudune sing kipase sing ngupeng ning malah Mbah Baut sing ngene iki. Lah kuwi sing marai telaleku ilang ki ya kipas kuwi. Andare tungul kipasan ilang meneh. Nek iki lho, nek iki kan gajahe sing meneng, kipase sing ngubeng. Lah nek Mbah Baut sing ngisor apa ora sing Mbah Baut sing ngene. Apik tenan. Senengane. Ayo nak piye lagune napa? Nggih, napa niki? Bagiane napa niki? Singkong keju ki, Mas. Iya. Ublek-uwer karo Mbah. Oh singkong keju. Iya. Engkau yang manis. Weh, kayak madu dan racun. Oh lah. Sing kepiye? Singkong keju iki. Lah mau Oh, parfummu dari Paris. Hey. Sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi. semuanya pinjam BRI. Apa iki? Lah ya demi gengsi kek kur nyilih BRI. Kuwi dhek curhat kuwi iki. Lah iya. Lah iya to. Ceritamu to, Mbak? Lah iya timbang nyritakno wong liya dadi masalah. Ceritane dhewe gayeng. Sok bisa dipercaya karo BRI. Masa semua serba nyaut BRI. Eneng ben lho nek perkara ganti-ganti lirik. Wah lah ya kepiye wong golek pangan kaya ngono. Oh. Entuk idene iki saka ngendi to, Mbah? Mbah, entuk idene iki saka ngendi? Lah Bojoku ki saking amben dina mikir ide. Amit sewu. Nggih. Lho nganti Gusti Allah, Mbah. Gusti Allah. Kuwi pengen mikir ide, Mbah, nganti kaya ngono. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tobat tenan. Nek dijejer tremos kan mlutune pom. 50-50. ya ora apa-apa. Pak. Jeneng umur saya tuwa kene entek iki kan saya menep. Ku anggris kene entek tak deki musala. Wah. Terus anteng aku. Jenengan anak kepengin sepentek. Iya. Nih tak jarang. Dijarangi Kaya ngilangi bulu pitik to, Mbah. Dijarangi kok dibubuti ya, Mbak. Lah ya kuwi maksudku. wangi. Wah, ketoke Mazda bahagia. Ngerti aku teraniaya yes. Bunga raja. Ning yo aku sedekah bodho ra iso kok. Sedekahku Lah ngene. nyenengke piyai. Mbah Baut ki Jumatan dihubungi kotak infak ndelalah dheweke ora nggawa dhuwit, Mbak. Terus Kotak infak mung diasemi, mung dingonokke. Lah senyum sedekah to. Lho. mlane amben dina yo guyang-guyu. Kaki kumat, ngawur wae. Ayo coba kaya ngopo si napa niku singkong dan keju. Singkong dan keju. Buka saron mak ya ya. Ki masih sak penyaron ki ayo, Mas. Ning Ya. nganggo gamelan kaya ngopo Mas Juang dan kawan-kawan. Kono ora keplok bae nih. Oh pas pisan. Rapat. Aku bilang pikir dulu. Selera kita semua serba berbeda. Masuk. Parfummu dari Paris, sepatu dari Itali. Aye. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Apakah mungkin ku mengikuti caramu yang penuh hura-hura? Aku suka jaipong. Kau suka disco. Aku suka singkong. Kau suka keju. Aku dapat
Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Italia. Kau bilang demi Casey, Terus semua serba luar negeri. Apakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura? Aku suka Jepang, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya singkong. Aku hanya anak singkong. Jos, ini lagu lama ning digarap apik banget. Saya aku suka King Kong. King Kong. Ora pas, Mbak, ora pas ya semene, Ce. King Kong cilik. Niki garapane baru loh, Mbak Niken. Oh baru. Ya, baru ini, baru dicoba baru sekarang digarap ini? Ya. Orang nganggo Baru latihan. dicoba, tidak pakai latihan. Bojoku ki latihan 3 sasi ku ora. Ora apa. Ki ku ora latihan bisa kaya ngene to. Lho yo jenenge we Mazda. Jenenge Ansor Laras. Ansor Laras. Ansor Laras kok. Sidok ler. Ansuror laras. Ansor laras. Nggih, sampun nggih. Mbak Pia Matur nuwun. Luar biasa. Sose. Heya. Ngapa? Kanca ning Joinangun biyen. Nyawang kono ngapa? Ya biasa. Ora tak urus iki kok nyawang kono. Ora ngapa-ngapa. Jujur, Mas. Oh, ora ngapa. Jujur, Aku Mas. pas tak pikir ya ora entuk apa-apa kok aku. Terima ora mikir sisan aku. Pas mikir jeru yo nyatane gurzo kok. Berarti ana tetembungan Wong elek sabar narima. Monggo. gitu. Napa meleh menika? Beda. Gitu. Tasih malih. Ya iki dangdut ya diselingi sing alus-alus. Oh, ya. siap. Wong iki ana nawala, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Kula sapa iki? Kula nuwun. Nuwun. Badhe request langgam jenang gula. Ingkang ngendang rencang kula sekolah, panjenenganipun Mbak Okta. Oh, nggih matur nuwun. Oh ya. Oh nggih. Oh sing rawuh ning kuwi mak ning cerak kotak kuwi ya. Ya. Sapa sing tok aturi nembang? Ya ana Mbak Anggi iki. Ya, Iki pakare. pakare alusan. Pakare alusan. Pakare. Apa? Iki tulisannya ingkang ngendang rencang kula sekolah. Oh, ngendang. Ngendang. Nah, ngendang. Ya. Kupingnya dipakai ya. Iya. Jangan seperti jamur. Lha apa? Jamur kuping. Buka. Bojo kula krungune ingkang nembang kok. Nggih, kang ngendang Mas Okta. Jebule Mbak. bener. Oh, Mbak. Mbak. Oh ini Mbak Okta ingkang nendang. Ngendang. Ayo, Ok. Oke ta. Oke, ta. Mbak. Ayo Mbak Ya. Okta. Iya. Cewek. Wus. Kowe lo keren. Kayane kancaku Facebook iki. Kanca Facebook. Dah aku sing duwe HP, saiki wis ora. Lah HP-mu nyang ndi, Mbak? Nah, biasa rakrasan. Heeh. Mulane ora tak Aku ora tau live. tak sitak. Ya, jenang gula Mbak Anggi dikon jumeneng ya. Ya, Mbak. Nyekar Yo, Mbak Anggi. Yo. Jumeneng, Mbak. Iki pakare jenang gula. Jenang gula. Aku ora oman wingi.
Roman jenang. Mboten disepoti to. Mboten usah kowe sepot karepe dhewe wis ngene. Deng lang lah. Dung tak dung tak dung tak dung Wis. Wis ngono Bocah kuwi, kok Mbak. meri ora disepoti wis. Lah liyane disepoti. Gayeng ngono ora klusut ngono. Mbak Anggi sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken. Iya, Mbak yo tetep Daud. menik-menik ngene iki lho, kaya nom-nomanku mbiyen. Nggih to, Mbak. Iya, dek urung tercemar. Tercemar. Biyen nom-nomanku ngene iki no. Nggih. Bareng ndek bojo pakmu iki blungkrah. Lho ora apa-apa, tandane kan aku iso ngayani kowe. Lho. Perusak berarti Mbak. Merusak kepiye to? Dadi kaya ngene. Kok sik. Iki nek didol kilon ki badi bojoku karo kowe tak kandhani. Nek Mbah Baut mbiyen saurunge rabi karo Mbak Niken ki lemu lho, lemu tenan. Basa saiki. Berarti diserap Mbak Niken. Ora diserap, maksudnya aku berkorban. Padahal apa diserap? Remasaku bojoku kan nebo apa kepiye? Iso nyerap masane kaya Ora. yo sembrono bojoku padahal penyedot. Iya. Penyedot bedu. Debu. Jenang kula, Jenang kula. jenang. Jenang kula, Mbak. Tenang. Sing wis yo wis rasa mikir aku banget. Aku wis nggonane pakmu. Yo, monggo jenang kula. Langsung mawon. Kok tak Ngagem bawa, Mbak. Wis Bawa-bawa. wis suwe ora tau krungu Aja ganggu nek Mbak jenengan Anggi nek bawa. bawa. Oh iya. Iki nek Didukung, Mbah, aja malah ngadoh, dikuatke mentale. Iki padha karo anake jenengan iki nek lagi pentas iki dikuatke atine. dukung kowe, tenang kowe. Iya. kon dukung kepiye nek tasih wis Hello Kitty. Dukung ki sing gagah paling ora ki dadi tameng ki sing tasih Hello Kitty. Biasane Mbah Bati nggawa kacamata ya toh. Coba. Coba Mbak. Dek kapan ke motone keri kocone. Gowo kocok. Delok Mbak. Gede anune Mbak. Ki matane ngono. Ora lho, Mbak. Kelilipan kacamata. Ya bener no. Lho ora apa-apa, Bener aja kan, maidut. lain, no, lain, Aja no. maidute nek gur cilik. Lah kae moto wudune gur cilik nyatane yo rasane ora karo-karuan. Anakku jujur to, Mbak. Iya. Walaupun kecil, tapi rasanya. Iya. Sik, jenengan koyo ndek kacamata 2019 kae to. Wah, wis ora. Moga Mbak Anggi. Ya. Langsung mawon. Oh, mboten apa. Tak nyilih, Mbah. Tak nyilih. Jenane ajeng napa to Pak Dalang? 850. 850. Wanggepe kaya ngene kok Ora percaya iki sing tukang gawe nganti jeblok ya. Sik tak nggone sik tak nyilih sik. Sing gawe sepisane gegeden tak kon ngongoti. Ya kowe diriske kaca cendela. Ayo apik tenan iki. Apa tenan sing ora Sepi. Nek iya no. Kacamataku apik sing elek gur penemuku tak kandhanku. Anu ngagem kacamata niku nganu mirsani kula dados pripun Pak Dalang? Oh, dadi apik. Oh, apik. Nek niki. Kok kaya putul. Sanes putul niki terwelu. Monggo Dik. Ayo tembange no jeneng kula. Ya, Langsung mawon nggih. langsung Mbak, ayo. Langsung. Kesuwen sok kokoan pemanasan ra ngopo-ngopo. Oh, iya, Langsung Mbak. kowe. Gitu ya. Mak. Ya aku apa-apa ra bener ya. Apa rasa nganggo pemanasan, Mbak? Paten ono wesone. Kok tekan sone. Lah wong aku muni apa-apa ora bener kok. Ayo Kowe kene iki wis do sepun agresif banget e. Iya. Aja lali marang aku iki ya mas nalikane nandang susah sapa sing cani
Rasane kaya ning tarup ya Mbak jenengan MC ngono ya. Wah wangun banget. MC-ne aku terus tak tutup. Oh aku sak Lah aku wis judeg masalahnya. Mangga. Ya. Apa kok? Apa, Mbak? Apa kok Ambil nada. Kelinci ucul ya, kelinci ucul. Sing joget ngarep kae Pak Sendok dan kawan-kawan sehat selalu sukses. Mau sore wis foto karo aku Luar biasa pokoknya paringi sehat. Iku wae dereng sempat foto kalih kula sesuk tak kirimi foto KTP wae. Sak KTP ini Mbah tak nggone penjol. Ya ampun. Ngawur kowe. Ya monggo Mbak. Monggo Mbak Anggi. Iya, ya. Lah jep. Dipreng meneh. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Okta. Nggih, Mbak Okta. Kelas berapa sayang? Kelas 1. Oh di Bantul, SMKI. Oh, ya luar mula, biasa. iya. Di Okta luar Baru biasa. kelas 1 wis pinter ngendang. Iki, nek semaki. SMKI nek semaki ki makam. Makam Mbah. Rumang samu Kok apa? semaki? Cek ora mener aku. Iya. Nggih. Kasih malih. Kelas 1 wis iso ngendang. Nek Mbah Baut kelas 1 iso adol kendang zaman-zaman. Nek kelas 2 aku iso gawe kendang. Wo, ayo elok. Bar adol aku terus gawe. Nggih. Terus kelas 3 gadekno kendang. Kayak lulus kan entek-entekan blas ra duwe aku. Ki mau lagune pegadean sing. Monggo. lagune jenang gula dibablaske ki mau judule Mbah Baut Ucul. Kelinci. Kelinci ucul. Lah ya padha wae, padha wae. Ya mesakno klincine no maca padano aku. Eman-eman kelinci. Kelinci ki imut-imut kok iki amit-amit. Ora apa-apa. Imut ya kur ireng ki ngecumut. Apa? Napa malih? Siji loro meneh. Oh nggih. Iki wis akeh banget pamundutane kok. Iya. Sesuk pokoke nek mangke kirang lagunipun mangke sasi ngajeng khusus limbuan kok sesuwengi nggih. Dadi nanggap wayang khusus limbuan. Ya ora, yo anggo lakon nganggo ngono. Lakone ya uripe dhewe-dhewe. Kuwi lelakon. Ya ana Mbak Yanti diaturi anu. Ayo Mbak Zanti. Iya. Iki primadonane Facebook. Ya. Primadona aku. Masuk dolanan Facebook pun jenenge. Aku ngerti. Yo, sik Mas Pati yo. Yo. Ngeliling kota sambil melihat indah pemandangan yang ada. Saya panggil Kang Eja. Kereta tak berkuda. Eja, Eja, coba bawa saya. Mbak Yanti, primadonane Facebook. Iya. Berarti postingannya kira-kira umur segini kebun. Oh enggak. Oh enggak ta. Ini membudaya. Ora dibatesi yo. Oh, budaya nek iki. Budaya. Nggih. Sugeng dalu Mbak Nika. Sugeng dalu Mbah Baut. Atur
Arak ngopo, arak ngopo. Ya gue arep pindah Bukan mrene. muhrim. Ya Mbak diagem iki. Kula, ya ampun kene. Ben wangun. Mbak kok. Yanti nganggo kacamatamu, Pak. Men, anggere kur kaca ora mataku. Jadi dipakai. Kupinge ngene. Bagaimana Mbah Baut? Nek ngene dadi Cik Yanti. Iya. Lek nganggo ngene to. Iki dadi Ci Yanti, jubu-jubu dadi Ci walang kaji kok belut. Sing nganggo ra ngono kuwi. Nek Mbak Niken. Ngalah, gek donggole kentrungan. Hari kato. Malingnya pitik teko. Hari kato Saima. Kayak pendukungnya Mbak Yanti kabeh guys. Iya. Kayak iki bayaran Mas tak gawa ado-ado saka panggang. Terane fan to. Tak bayar tonggoku. Nek weh, rampung tak tukoke pulsa. Wah, lah iki Mbak malah Yanti. iki nukok-nukokno pulsa kono gedene gentekan ki tentring aku. Ya ngono kuwi lho, Mbak. Mbak Yanti ajeng nembang nopo monggo. Lagune napa niki? Dek. Yu canggih. Sing penak be. Iya. Penak kabeh Mbak Lam. Pamrutane wis entek iki. Oke. Iya. Kuwi Anu. bawani nyeluk Mbak Yanti ki sing diceluk mburi. Ayo toi. Coba nek nyeluk jenengku Sarintem ayo. Ayo coba sik mburi. Oh, ho. Ora kena. Kan aku Yanti. Ayo toy. Mbak Sarintem jajal. Ora teko wonge, ora usah tak celuki. Nane do geseh. Ayo Sar, ngono wae. Ya ora oleh. Ora nek jeneng burine ayo Tom ngono to. Ya ora remah itu wong isih bocah aku. Urung mijiran aku. Napa lagunipun Mas Dalang? Wisa tresno, Mbak. Wisa tresno. Bar sing halus dinae sing anu apa Sing jenenge? kelingan. Heeh, iya. Sumuruping dresno. Sumuruping semono, Mbak. Sumuruping. Nganggo nada, nganggo nengeng. Sumurupe. Aku yo kleru. Laru ping bener surumurup. Sumuruping. Kowe iki lagune kentekan bumbon. Ora bengak-bengok. Iya. Yo. Yo, Mas. Langsung jaipong yo. Ya, Mas.
dhuwur tenan nadane, Pak. Ya padha karo Mansik, Mbah. Kurang dhuwur aku, Mbah. padha le dhuwur karo ngen-ngen kuwi. Ya. Pungkasane. Pungkasane tak Ting ting dadang. Ting ting dadang. Ting ting dadang. Nyatane sliramu ra iso tak antepi. Iya. Ning endi janji-janjimu Kang Mas? Ora tau janji aku. Wingi ke? Lali to. Alah wis lunas ngono wingi janji wingi. 500 350 neng aku. Alah, masa lalu iki Utang wae sing dibahas. Utang ki sing memberatkan sesuk neng akhirat. boleh iki jero iki. Dadi nek utang ya kudu nyaur. Berarti nek masa lalu ki ora entuk dilalekke, Mbah. Bener. Ning utang ki sing paling judet iki siji. Apa, Utang Mas? bondo iso disaur bondo. Utang budi sing abot. Oh benar. Anggere wis ketemu rasa abot tenan lho. Sowane papringan disunggata kaya ngene. Sesuk meneh rasa hitungan. Tenan, Nek Pak. ditimbaline rasa hitungan. Berarti Piro-piro le maringi gek ditampani. Engko nek kurang gek WA. Podho Mangsamu apa? Yo. Ya. Siji, loro, telu. Pungkasane Matur nuwun. Kata-katane. Nabuh seng barang. Nabuh sing malah aku dadi kelingan Kungfu Hustle. kelingan anu ora. Kelingan film zamane Lung Bibi karo Koyo. Yoko ra koyo. Radonge critane kudu lung bibi mudhemu kae lung dong telo kake. Bibi Lung lho karo. Bibi lung. Karo cupat kae. Oh. Cupat kae. Cepat. Iya, iya. Guyon, Pak, guyon, Pak. Oh, ora Guyon, apa-apa. guyon. Santai, Aku ki santai. Kosong adalah isi. Isi. Iki dawuh panitia mau. Nggih. Anomano bong. Oh. Dinggo sing terakhir pancen dawuh Mas, dinggo sing video terakhir. klipnya bojo kula.
Anu Mas mangke anu manobong garapane kroncong mawon nggih. Ora ana kok. Kabang. Ya ora. Bongo. Ngono ki medeni. Ini garapane kroncong kan. Kabang. Caritane. Sing tenanan ya. Digawe sing apik. Diringi kok. Lah yo kowe padha manut aku, genakene elek kowe do melu. Ngendi ana anu kok kroncong. Abang. Wis. Sida dibaleni. Apa ora meneng. Iya. Ano-manobong yo. Yo, nah. Sinten? Kula kali kula. Nggih. Kula. Yo. Iki Rahwana karo Sinta. Oh ya. Ceritane Anoman iki. Lho munyuk kan ora ditata krama. Ngendi ana munyuk kok dadak amit-amit ora eneng. Munyuk metu getiyet. Ayo syukur ora. Tolong keamanan pemadam kebakaran. Iki suara rebab. Lho dicukur. Ceritane munyuk ki bebas ya coba protes. Ngendi ana munyuk kok amit-amit nggih ora eneng. Sing nyanyi jenengan aku sing dadi munyuke. Oke. Ya. Tidak jadi cerita. Ceritane kok tidak jadi cerita. Ceritane wayang Jawi. Hingga projonya lengkap drojo. Mah kaya patung ora kaya munyuk. Ketoke munyuke ketulup iki. Rahwana raja harane. Aja kaget-gete nyuk. Karo bojone. Lah kan munyuk lho, Po. Sak karepku lu munyuk kan kewan kira dakal pikiran. Lho aja ngono to, Mu. Teruske. Gawe geger nyolong cinta. Iki kok dadi munyuk kabeh iki. Ngenehi kode munyuk takon lungguh. Aja ngono kene cerak gembira lho. Pak Gorono lho. Amit. Gawe geger nyolong cinta. Hanuman kancut bumandan. Obong gede. Jroning praja. Posisine, Mbak. Posisine. Bangka. Sikile dibuka. Ditegak. Yo ora dicinceng kaya ngono ki. Katoke, Mbah. Suwale jenengan kok apik iki. Nyileh nggon reok. Ayo, Pak, posisine. Oke. Yo.
Sik Masku jalan. Cerita. Sik. Ceritane. Bojoku pucet tenan air. Ada air. Minum. Anune iso banyak iki, iso. Bisa akhir. Minum sik. Panas. Ceritane. Ora dadi Ceritane. Astagfirullah. ceritane wayang Ratu Buta Rahwana Raja gawe gekne nyolong Dewi Sinta Anoman Sikendar Putih Sowan Tambah Sinta Tidak Boleh Konangan Indah Jin lan Patih Ning Anoman ora ngerti getih Bela dara alam kon diobong Dilung bakaon tapi pasti Rasa muka nangis gerang-gerang Iya Aja bengak-bengok nek iki ning nggon wayangan. Bang kobong kok nek pemadam teko kur. Lah minangkane lho totalitas. Kobong. Kobong. Feminim kok kobong. Entek no Mae. Kobong. Wis kobong kayak iki mau ceritane wis disiram pemadam. Oh iya. Iya, ngaleng kok wis disiram Oh pemadam. disiram. Ora sida kobongan. Ora sida. Ora sida. Ya iki gandeng iki mau lagu kari dhewe gak tak neruske lakon Mbah Bao. Oh nggih. Oh iya. Kula melu mboten. Non, Ajeng terusnya kula melu mboten. sesuk-esuk dienggo wayang golek jenengan. Ah, gur golek masalah ya. Loh, wayang golek penak lho dadi wayang Lah golek. pripun kok penak? Dirogoh. Ah, kok penak jeneng Mbah Bao. Wah, elementale grisi. Aku wayaku dalange kena semaput. Oh, pacing. Gago. Matur nuwun Mas Dalang wiwitan ngantos pungkasan katur warga masyarakat wonten ing Papringan iki sedaya kemawon. Nggih. Mbok bilih anggen kula caos panglipur keladuwani kurang diduga. Semono aku Mbak Niken lan Mbak Baun. Terus Omongan ki siji-siji ora kabeh. kula kalian bojo kula nyuwun agunging samudra pangangsami. Mbok bilih anggen kula caos panglipur saking Purwamadya wusana pinanggih lepat kirang nuju krana saestu kula nyuwun agunging Nyuwun agunging samudra pangaksami Dawa mugi sedaya sami pinanggih sami. rahayu. Monggo pun lajengaken matur sembah nuwun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ya teruske lakone. Heeh. Kirim Fatihah.
Katur para punden dalang ya Mak. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisna Nugraha wa ilaruhi para punden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin ya. Budal metu ngendi Mak? Metu ngundakan lho. Oh ya. Kendangnya dipindah sik kok ndak tinimbangane tengeng. Iya. Yo tak dherake Mak. Yo. Kancane kang Sekar kadung mewah kembang-kembang menara esmu kang arum